ya o ya ha yo ha o ya seluruh oi oi ayo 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 yo oi Iya. Oh oh. Oh iya. Oh oh. Oh iya. Oh iya. Oh oh. A. Yuk. Siapa pakai kerudung atau beli
Mini jebret.
Yo. Yo. Oh. Ganongnya yo. Bedal lu tuh. Pep. Apa Pep? Bedal lu tuh. Oh iya. Iya pak ame-ame biasanya. Iya, yuk kasih jalan monggo Mas yo. Iya, bip mah. Iya. Oh. Yuk. Yo. Yuk. Oh ya. Oh ya. Iya. Oh ya. Ayo.
Ayo. Oh ya. Iya. Iya. Betul. Iya. Yuk, yuk. Oi, oi, Yuk, yuk, yuk. Hippa. Hippa, hippa. Iya. Oi. Tepuk tangannya mana yo? Iya, matur suwun. Bimang. Kalian ya Bim ya. Ayo tepuk tangannya mana monggo. Iya. Bim, ning kata-kata bumi kalau Bim. Tepuk tangannya lu. Kon tepuk tangan ki ra kompak kabeh. Cobi tepuk tangan Bapak-bapak Ibu-ibu. Nah, ngene iki dadi ganongan salto iki seneng lho. Tepuk tangan Bapak-bapak Ibu-ibu. Yuk salto kon. Salto. Salto, tak salto mah. Wahyu, Wahyu, Hai. Wahyu. Walah iki rame ibu-ibu tok iki. Mik vokal. Sik. Wah, lenggahipun para tamu undangan sugeng dalu bapak-bapak. Nggih. Dalu nggih. Penonton nggih sugeng dalu. Sugeng dalu, pokoknya kabeh daturke. Betul. Betul. Paling tidak dhewe sowan rene ngucap salam sithik Bim. Salam sithik ya. Betul. bener ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seneng banget. Seneng banget aku. Kompak kabeh. Rek ora seneng mung dalane. Lho lah ngene iki. Dalane. Dalane Ngene iki. untung aku ki pembalap. Yo. Untung aku ki pembalap. Sing nonton rame. Bener. Akeh nom-nom tua-tua. Yo. Sing ibu-ibu neng mburimu ambune remason. Ibu-ibu Lah ngapa? ya mak senting-senting Oh, batinku nyapa. Sing masak. Iya. Karang ning gunung ki hawane adem. Adem. Adem bener. Aku Ya. mau mangan masakan enak tenan. Ketoke masakane Yuten ketoke. Ten apa? Sambele jan kaya remason. Pedes ya. Yo. Pedes ya. Pedes. Ya alhamdulillah iki Alhamdulillah. hajatane apa Dik Bima? Hajatane Membuat iki hajatane membuat keributan. Ojo kuwi. Ojo kuwi. Iki ki langgaran engko nek ana sing langgar lho. Loh, iki Yo. pelanggaran iki wis dipantau karo Bapak polisi, Bapak apa kuwi jenenge? Babak wedok apa ya? Iki acarane napa, Mas? Suran. Sunatan. Eh. Hah? Apa?
Iki acarane suran. Suran, ngapusi Betul. aku we ngendangi. Suran. Yo, Guyang suran. jaran. Guyang jaran, bener. Bener. Iki termasuk bersyukur marang panguasane sing gawe urip. Ya, benar. Diwai iki apa jenenge? Hiburan. Hiburan. Ya. Nah, wong nek sapa sing gelem bersyukur bakal ditambah nikmate. Sapa sing kufur bakal nampa adab sing pedih. Wih, berarti warga masyarakat kene iki bijaksana. Bijaksana, Betul. bener. Ya. Omongane wong ditanggap ngono kuwi. Lah iya. Lah aku wis lunas kok. Lunas kok. Ya. Lunas Wis, aku. Saiki Alhamdulillah. salto. Menghibur masyarakat. Menghibur kene. masyarakat Betul. salto sithik. Ya, engko ana wektu keludangan engko gandrung sik ndol-ndol. Adiknya makan cilok ya. Om minta sini, Om minta. Ya, iya jajal salto nih. Atraksi sih, atraksi sih. Wah, yo. Hippa, hippa. Hoya, hoya. He oi, he oi, he oi, he oi. Lung, he au. Tuh. Hoi. Hup. Ya. Hup. Ah. Yuk. Yuk, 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 yuk. Ya. Ya. Hoi, ha oh, lo. Yuk. Wah, ye. Iya, iya, iya. Iya. Hoi. Cik, aku wedi ndol. Ana trikel gini-gini iki lho. Ya iki. Marai darat iki. Iya, jajal. Wis salto jajal, wani ora? Yo. Yo salto. Wah, dadi. Sakmono ya nih di wah, begitu. Kapok manukmu tak plenet tok. Lah aku wis dengkel yo saiki genangan kowe. Lah aku wis mumet tok tampani ya. Ternyata atraksine luar biasa. Lagi iki ana ganongan salto ndase sithik sing kena. Lah, gak ada iki nang kene gak golek saweran. Lho, kae wis diuntungi kae karo ibuke. Lho. Apa enten? Piro? 10.000. Salto kan. Sida. Lho, bapake kae. Lah. Balani. Nah, terus. Weh. Kula Bu. Walah, Jan.
terus rene sik. Sing salto aku sik namane lho kakak. Sik tak andani. Rene tak andani. Adewe mau munggah rene ketemu sapi. Saiki tak takon suarane sapi kepiye? Hah? Suarane sapi kepiye? Sapi Oh, sing kandake. heeh, delat mau weruh to. Suarane kepiye? Kok sen isor ngono kene. Betul, suarane kepiye kira-kira? Sapine loro, Mas. Loro, kira-kira suarane kepiye? Ya suara sapi yo umume. Piye? Oh. Mbah yo kene tak peke. Ter. Bisa kalah lho. Yo. Mati neh. Yo. Cek wala wis murup. Yo. Ora. Wis. Lho ibu iki lho. Apa? Nyawer sakmene mosok Pak Lurah ra nyawer 50 doh. Pak Lurah. Rapo Pak Lurah? Oh, Bu Lurah kene Bu Lurah. Bu Lurah. Kudune Bu Lurah bijaksana ya to? Iya, Dhewe iki Oh. Bu Lurah artine lurah kuwi telu sing diarah siji. Bener. Masyarakate tentrem. Bener. Loro masyarakate rukun. Ya. Sing ketelu ana masyarakat sengsara ngene mosok ra dibantu. Bu Lurah telu sing diarah. Telu sing diarah. Ya yo, mosok ra ngewahi yo isin. Kaya model-modele tibake Pak RT. Oh ya, wah. Wis ngene-ngene raga-raga ngene Ibu Lurah wah. Bu Lurah. Panggah cantik Putih, menek. Bu, Ampun, Bu. Ampun mau namung guyon, Bu. Bu. Wis. Alah ampun Kono. cerita, Bu. Aku wis ora arep melu-melu iki. Bu, mau namung guyon. Ya ampun, Bu. Ya ampun. Mau namung pangapunten mau namung guyon. Ibu sing lurah Bu cantik. Kowe kene ndek aturan Jawa ini. Ngadepe Ngadepe lho. Mlaku dadak. Mlaku dadak. Ora ngono kuwi. Lah piye? Tontonane Jawa mlaku dadak. Piye? Tontonane kene iki, kene iki. Nah, Ngadepi Bu Lurah itu kudu sing pas. sing pas. Heeh. Mlaku dadak piye mlaku dadak? Nah, Ngene iki karo melet. padakno kenci aku. Nggih, nggih. Bu, nyuwun pangapunten. Bu, Niki ampun. wau namung Guyon, Bu, saestu. Mboten estu ngene ya. Boten kok temenan iki mau mbok umpami ya jenengan ngulungi nggih kula tampan. Anu maksud kula ngono. Boten iki namung guyonan, Mboten namung Bu. guyonan. Nggih saestu menghibur masyarakat. Bagi bun, ganang ora oleh. Jaluk. Lah iya. Nggih. Duh. Alah. Ya ampun. Wah. Nah aku tok wah. Bu. Sik, Bu. Enek Nggih. Bu niki wau namung. Sik. Agak nonge loro kok mosok siji. Lagi. Mboten, Bu, mboten. Alhamdulillah matur nuwun. Alah. Bu Lurah sing cantik lah. Atur suwun. Bu jenengan pados mantu elek-elekan mboten? Lah kula. Ora, wis ora. Tipene nek ora kagum. Sik, anake lanang. Kula nggih sepuro nak, Bu. Gak. Masa jeruk makan jeruk. Matur nuwun Bu Lurah. Matur nuwun, nggih. Bu Lurah didongake rezekine kathah, Bim. Amin, ya. Panjang umur. Bu Lurah. Sinten niku? Lah mbah aku ora roh. Nggih. Tuh. Sri Murtini lho, Bu Sri Murtini aku apal. Sri Murtini. Oh, iki arep nambahi. Nggih. Oh nggih. Nggih. Pundi putrane, Pak. Putrane niki. Oh nggih. Iki sip. Aman Pak niki. Sing penting pun dilesangoni karo Bu Lurah. Bu Lurah. Pak RT Ya, jane kok. Pak RT ketoke. Modele Pak RT. Iya, dhewe nek kene ora oleh suwe-suwe Bim. Ora oleh suwe-suwe bener. Menghibur masyarakat kene iki ora oleh tekan bengi. Bener. Muga-muga didongake warga masyarakat endi? Penggung. Penggung. Loh, Pandongamu piye? Gung. nganggo payung ning pinggir sawah didongake warga Penggung kabeh barokah. Allahumma. Ya. Nganggo payung ning pinggir kali didongake warga Penggung kabeh banyak rezeki. Allahumma. Mepe jagung ning pinggir Sumur ora tadi. lah nyapa? Wis tak nggo mau. Lho ya. Mepe jagung, Mepe jagung karo mepe areng. mepe arang. Artine Muga-muga muga-muga warga Penggung warga Penggung meteng bareng. meteng bareng
apa-apa. Aku mosok bidane lah. Gak yo. Wis iki, adewe matur nuwun. Matur nuwun, Tumrape warga masyarakat Penggung. Nggih. Didongake mau wis didongake. Wis Mas Ndor. Saiki didongake. atraksi sing pungkasan koyo mundur. Mundur ya. Betul, yuk. Yo. Tlung tlung. Tak tak. Tok di tok tok di tok tak. Lah, Gandrung. oh gandrung sik. Betune Alah. Mas, betune. Betul apa no? Ora apa-apa. Yo. Gandrung riyen nggih, Pak. Nggih, yo. Sik milih Bim. Pilih. Hai manis. Lah, Bang tampan nih. Iki lho, Dok. Lah piye? Iki lho, Mbak. Mbak E. Mbak E senyumnya manis. Alah, di sela-sela gigimu terselip tempe gembus. Yuk, gandrung yuk, gandrung. Gandrung yo. Kabeh. Lagune Segara Madu. Skor maju. Heeh. Yo, oke. Ayo suara Segara Madu. Ngene kan betul. Waduh, ora dadi. Ya, Lali yuk. aku. Segara Madu, As. Lali. Segara Madu, As. Skor maju nggih, Pak. Kepiye? Oh, Lah dorano sing ngadeg padahal aku sing ngadekin mau lho. Sik jimatku ndi mau? di. Jimate. Ganti. Yo. Oh, walah. Lah ngono ra Kudu muda. go kuwi to. Nah. Nek ngono mau ndak ganteng apa piye? Nek kudu ae gandrung Eh. dirayu sik. Heeh. Tok iming-imingi apa ngono kuwi? Dirayu sik. Heeh, piye? Si bagus dhewe. Ini ganteng Pinter ganteng. tenan ya. Pinter yanto dhewe. Kok Yanto to wong wedok kok? Yanti, gentinen Yanti. Ayang tok ki wong wedok tok, wong lanang tok. Lah yo. Oh. Ono. Ayu dhewe. Ya iya ayu dhewe. Pinter tenan ya. Pinter tenan Yanti. Yanti. Sik dijajal yo. Yo. Baleni. Wengi sepi sonyo ruri wewayanku tansah luwe kowe nejo dapat tapangku marang sliramu wingi Sarya pengen Nyapo. Nyapo. Wes Wes. iki rampung. Nyapo. Anu, marep mentut wong. Saiki to dijuro. Lah nyapo? Salah siji ono sing entut mau nyuro. Ayu-ayu kok entute mambu ya to. Ora apa-apa. Mesti yo ngono kuwi mau ya. Yo. Saltone lah.
Iki atraksi terakhir po. Langsung wae. Langsung. Heeh. Langsung rapat. Wektune selak mepet. Oke. Yo, paling tidak ngaturke matur nuwun marang tumrap warga masyarakat Penggung. Bener, ya. Ya. Sing wis maringi sang awake dhewe. Betul. Ojo lali matur nuwun kalih Bu sepatu kuwi. Bu Lurah, Bu Sri. Lurah, nggih. Oh. Bu Lurah Bu Sri. Nggih, mau ana buka salam saiki ana tutup salam. Ono tutup salam Mas Bodol. Betul, ditutup Mas Bima. Nggih. Le tutup piye? Alah, Piye, Dol? Le tutup piye, Dol? nyontohi aku, Ya. umpama ra iso iki tengok mburi. Yo, Ana mangkono mburi. Ano aku ben iso tuturon. Ayo manggon muri ngono kuwi. Yo. Nek ra iso iki nyonto sing iso. Nek umpama kowe iki ra iso, manggono mburi. Yo. Yo. Tutup salam koyo ngopo? Lah aku ya manggon mburi wong aku ra iso. Ya ora. Tutup Ya salam. alhamdulillah billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah. Oh ya. He oi, he oi, he oi, he oi, Yo. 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 Good dong sekarang. Ayo Papa Ezra. Hey oi,
kudu sekerjati Abira Mangaras AA Jatil. oh ya ya Wengi sepi sonyo ruri wewayangmu tansah ngruke wengis gampang gampangku marang sliramu pengen nyawa saryane sembuh Skor batu sampun, Mbak. Ya, oke, baik. Jadi, tasih sarandelan kudo Sekar Jati kalian Abirama Laras Laras. Selaras irama. AA Jatim Jatil. Oh, jenenge anyar. Anyar ya Kuwi tekan Iya. ngendi dinggo lho jenenge. Digo kita kan sesuk ya digo terus ini Jatil. Iya Pokoknya tak terpisahkan ya ayo Mbak Ilka Halo. kita es kamburi aku es kerungu tintingane utuh kiter ya Ayo Mas Kunco. Go, go, go. Iya. Bila malalas Melek mari. kudu Sekar Jati hei hei
sora anggrek diwaku ati iki layang dicerita berkiange sumile ora krasa sliramu tansah kapikir Rino wengi wayang beda atiku Sikotirno saumpama kapan kaya aku bisa tegang lita rasa hindahi remula aku seneng kuatir takut Lesi luka-luka ketika Aku lesi luka-luka ketika Semoga ajeng dilangiri nang mboten Derek menika. Derek Pripun? Derek pokoknya monggo Mas. Pripun Mas Jebret? Oh nggih, Putra Nuswantara Oh baik. nggih, putra Nuswantara nak. Mas Jebret. Nyanyi dhewe, Bang. Ayo adik-adik pulang. Nyaut. Ayo. Iya
Kondur. Woi. Woi, ayo. Ayo. Jepret, jepret. Yo ya. Ayo. Selamat. Selamat. Kondur. Oh Woi. ya. Mini jepret. Ya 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 ya. Iya iya iya. Woi. KSJ KSJ. Mini jepret. Iya iya. Yes. Pak ulang pak. Iya iya. Yentong lirik, yentong lirik, sing kira-kira. Yentong lirik, kira-kira. Sing dilirik ora rupaksa. Wetan banyu kulon yo banyu. Wetan banyu kulon yo banyu. Tengah ono uwon. Yo, lo. Ayu kono yo ayu. Selamat, selamat, selamat. Kondur. Yo dibantu yo, sore. Kasih jalan monggo, pintu masuk kasih jalan. Ayo. Kene melu kaget no. Woi, yo, ayo, ayo. Laris, laris. Iya. Hoya, oh ya. Oh Ya ya, ah yuk yuk, oh ya. oi cak cak oi,
bagyo meminta setyo ditanggowo Goniro terbeban yoko Inan tuwa berkah basuki yuwono Kang becik ketitik kang olo kakunya barang Sesati rahayu sekar jati KSJ KSJ AA Catil spesial Genggaman tangan iki Percaya sliramu mung siji Dong aku ora bakal bisa karo kowe saklawase bakal bungan Api ra ngalaras ayo matur suwun pun tansah mayungi pas ujane teka ora ana sing iso ganteni kowe sing tak tresno rasa sayang iki ra bakal luntur saate umur kowe rasa sumelang sayang Tresno iki tulus Larus diramu wong bagus Kowe rasa kuwatir Aku ora bakal mundur Rasa sayang iki ra bakal luntur Saate umur Nuwun Gusti bakal dadi siji Nuwun Gusti bakal dadi siji Oh ya Terima kasih Yuk, ulang isi yuk 3, 2, 1 Kuda Sekar Jati Ayo Pak Dawo Oh ya Yuk, yuk, yuk Oh ya Papa Esra Hit yos Yuk Oh ya Oh Papa oh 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 Iya Oke kanan kiri Trisake bilang tilik Esok minggu timur Gawe sesep bangun
tiru sutro moto warno lelangan tekan toke ati setule ya ya oh ya oh oh ya oh ya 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 ah yo oh ya iya Yang mana, yang mana? Solo. Oh, oh. Oi. Kondir, ayo. Selamat, Rahim. Kondir, wah. Yo. Papa es ya. Yo kasih jalan monggo. Kasih jalan. Yang mana, yang mana? Yuk. Oh, ya. Oh, oh. Si rumar moyo ingsun dibati. Bisa timbali. Umar moyo ingsun dibati. Bisa timbali. Timbalono marmoyo Raden Janaka. Raden Janaka dasar bagus keporo nyoto. Keporo nyoto. Raden Janaka dasar bagus keporo nyoto. Keporo nyoto satriya ing Madukara. Jebret. Hoya. Oh, oh. Tak nak.
Iya. Iya, iya. Jadel. Oh, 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 oh. Jarum memanis dikasih jarum. Jarum memanis dikasih jarum. Jarum meniti wong manis siapa namanya? Kita cium manis, kita cium. Aja ngono, aja ngono. Kita cium manis, kita cium. Cium pipi wong manis, sing merahati. Dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya lita? Dari sawah turun sekali Woi. kendur. Yeah. Iya. Oh ya. Joya. Ayo. Ayo, selamat Rahayu. Kendur. Wah. Ya. Papa Esra, Ayo Mas yuk. gendong. Yuk. Ya, ya. Ya, ya. Tung. Ya. Oh. Yuk. Oh yes. Oh ya.
Oh ya. Oh ya. Ya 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 oh. Yo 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 yo. Oh ya. Ayo bud. Wey. Oh ya. Iya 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 iya. Yo. Selamat konten. Yo. Yo ya. Yo. Oh ya. Alat bu. Yo. Tasih setunggal Bapak Malik, langgok gareng gayak. Oh ya.